Loh, kon lapo culo? Kok macak koyok ngono? Iki ngono? Aku lagi macak koyok Khabib Nurmagomedov lek. Khabib Nurmagomedov? Iya, iku kamsutku lek. Wong iku sangal ya lek. Lek gelut, ngefan banget aku lek. Ngefan kok salah nyebut jeneng? Ya maklum ae lek. Ila Jawa ledok blepotan lek nyebut jenenge wong Lucia. Iya sih, pancene sangal wong iku lek gelut. Menangan, gak pernah kalah. Aku dhewe yo ngefan kok. Masalahe ana kabel yang menggempalkan iki. Loh, ana kabel apa culo? Khabib Nurmagomedov. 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 Iya, pokoke Pak Lek Khabib iku lah. Malah Pak Lek jale. Pak Lek Pak Lek Khabib atene pensiun lek. Temenan ta? Aja guyon kon lo. Temenan iki yo. Loh, masuk si enom kok wis atene pensiun. Iya lek. Lek nang berita insert selebriti lambe kuta, Pak Lek Khabib iki wis gak semangat bertalung soale bapake wis meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pancene sangal lek hormat ambe wong tuane, tambah ngefan lek ngono. Tapi ngene iki berarti awak dhewe kelangan sosok petalung fenomenal lek. Oh iya, apa maneh saiki kan Sumpah Pemuda lek. Awake dhewe kudu iso menjadi generasi penerusé Pak Lek Khabib. Lah tapi kan iku wong Lucia yo. Masa awake dhewe iki termasuk generasi penerus? Loh, masih wong Lucia, tapi awake dhewe sih ono garis keturunan ambek Pak Lek Khabib Nurmagomedov lek. Keturunan teko endi lek? Mbahmu kan wong kecamatan Manuan yo. Kudu wong Lucia. Kudu keturunan teko mbah sing Manuan lek, tapi teko mbah-mbah sing biyen yo iku Mbah Nabi Adam. Hehe, oh iya sih. Wong awake pernah kabeh iku kewan kok masuk keturunane Nabi Adam. Lek aku iki lho, wis jelas rek menungso keturunane Nabi Adam. Generasi penerus Pak Lek Khabib. Gak iso Mas Jafa, awake dhewe kabeh penggemar Pak Lek Khabib. Wis mestine berhak kabeh dadi penerusé. Ya apa? Lek awake dhewe gelut ae. Gawe menentukan siapa yang paling layak dadi penerusé Pak Lek Khabib. Wes, gak usah tek kekerasan, rek. Mendingan kita selesaikan secara Pancasila. Ya apa itu kamu sudah? Yo dengan musyawarah kekeluargaan mufakat, rek. Alias rapat bersama. Yo wes lek ngono, rapat dimulai. Apa mana iku lek? Ati rapat kok malah HP-an. Sebulan yo, iki mau ono WA masuk. Oh, gak boys blas. Ya wis, ayo dimulai maneh lapate. Ojo tati tut maneh lho. Gak lek sepulane. Ayo wis, gak tak suwen. Dilanjut rapate. Suara apa maneh ku lek? Anu lek, sepulane iku mau ringtone HP ku lek. Ringtone tak saya tak ganti. Gak oleh tati tut kok malah prapret prot. Mendingan ganti ringtone liane ae lho culo. Apa di silent ae? Lak luweh masuk sih lek. Galek, wes ayo dilanjut ae lapate. Ya wes, kita lanjut yo. Lapat untuk menentukan siapa yang layak menjadi penerus Pak Lek Khabib Nurmagomedov. Jadi ya Allah, culo. Kan aku wes ngomong HP-mu iku mendingan di silent ae po. Lo, kudu aku yo. HP-ku lo wes tak silent. Lah terus suara apa iku mau? Sepurane, rek. Iku mau suara entutku, rek. Macam apa iki, lek? Entut sembalangan. Aku kekak cuma ngentut rek. Aku keceret. Ye, Gwilani. Ngene kok atene dadi penerus Pak Lek Khabib. Gak boys blas. Sepurane rek. Aku kebelingsing. Santai aja. Es krim rek. Es krim. Panas-panasnya nih. Paling enak yo bakulan es krim rek. Wes jelas payune. Soale kan pasti akeh wong sing ngelak. Akeh wong sing pengin seger-seger. Pasti ono sing tuku rek. Caikin, aku njaluk es krim cak. Lho mosok rek 2020 kok sik usum njaluk. Ya apa mana cak? Ngelak, tapi kok gak duwe duit. Banyu bening ayo lo, gratis. Lho kok banyu bening cak? Lek banyu putih iku koyok banyu susu, larang rek. Lek banyu susu malah aku rugi lan. Lek banyu bening? Banyu bening ya, banyu biasa, banyu isi ulang. Arep ta? Aku pengennya sing banyu ana ono e cak, tapi gratis. Wah, yo gak iso rek. Sepurane, timbangane aku kok rugi. Gak iso kulaan, bangkrut lan aku. Ya Allah, titi aja. Gak oleh. Oh alah lek.
lek melas lek. Ana apa julo? Kok melas ngono? Lah masa aku njaluk es krim nang Cak Ikin gak dikei ya? Wo, aja ngawul kon iku julo. Wong dagangan kok mbok jaluk. Loh, bahaya iku lho pinter rek. Ayo coba yang dijelasno yo, cek julo paham rek. Lek pingin es krim yo berarti tuku lek. Kaya aku iki, yo asline pingin es krim. Berarti awakmu duwe-duwe yo. Atene tuku es krim ta? Aku gak duwe-duwe lek. Awake dhewe ngaplo baleng ae. Wah. Loh, laiki rek. Arek-arek boys kok padha tangisan. Aku kepingin es krim Mas Dava. Aku yo pingin es krim Mas Dava. Wala pingin es krim ta. Ya tuku rek, gak duwe-duwe Mas. Yo wala melase rek. Lek gak duwe-duwe yo. Selamat ngaplo rek. Emange sampean duwe-duwe ta Mas Dava? Duwe lah rek. Iki lho aku ate tuku es krim. Lek, Cekin, aku tuku es krimnya Cak. Lah ibu e sampean wingi kan yo bakulan es krim Mas Dava. Lah pokok gak njaluk ibu e sampean ae? Warung es krim ibuku wis bangkrut Cak. Soale diskon 50% ben dino. Lho alah emange rek. Ya wis, saiki sampean tuku es krim piro? Tuku telu Cak. Sing iki lho Cak. Tuku telu. Wah, pasti iki kanggo culah mbek boyo sisan ya Mas Dava. Wah, panjene Mas Dava iki setia kawan lek. Bos teman sampean Mas Dava. Es krimnya ditumbuk telu ya Cak. Dadi sitok. Es krimnya ditumbuk telu koyo ngene ta? Iya Cak, sip iki. Kon kabeh aja GR dhisik rek. Iki es krimnya tak pangan dhewe. Lek, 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 lek. Wah, wow, maya ala iki. Nemen kon Mas Dava? Enak rek es krimnya. Wapik lho. Delok entah iki. Delok entah. Lon-lon iki. Tumpuk-tumpuk enak. Iki pasti lek dipangan dijilat-jilat. Nyus, suweger. Enak. Delok entah iki. Delok rek. Seneng aku rek. Awake penuh kabeh pasti ngiler. Tak sayang-sayang kira es krimnya. Waduh. Es krimku. Kapok kan Mas Dava? Es krimku luber. Lasakno, mangkane ta, ojo pelit-pelit ambek konco. Aduh re, nyesel re. Amplok niku es krime, we. Yo iki re, sing jenenge ditinggal pas sayang-sayange. Waduh re, iki aku duwe TV kok lawas bingit. Lagian saiki yo jarang nonton rek. Soale kan acara TV saiki soale kan token listrik yo larang. Dadi yo hemat rek. Wis timbangane mumet tak dolai TV-ne iki rek. Yo bayo. Ketepaan yo. Cak Ikin dodolan TV bekas. Jale wingi awakmu pengen pasang TV nang kamalmu. Wah, iya lek. Pak iki. Sapa ngerti? Legane mulah. Coba kita kono ayo. Legane pilo? Cak, Cak Ikin, TV-ne didol ta? Wis ngena ono tulisane didol ngono lho, rek, rek. Iku kan tulisane dijual, Cak. Kuduk didol. Lah iya padha ae, rek. Oh, tak dol sisan kapok kon. Sabar, sabar, Cak. Emange opo kok TV-ne didol, Cak? Soale jarang tak setel, rek. Timbangane nganggur kok wedine malah rusak. Lagian iki TV lawas, rek. Tapi masih ngono, mesinnya sik mbois rek. Gambare jling. Piro Cak, regane TV-e? 750.000 rek. Mbok, lalange Cak. TV lawas ae Cak. Nang pasal blaulan lho, 450 oleh anyel Cak. Oh, beda rek. Iki TV antik rek. TV bersejarah. TV bersejarah. Bersejarah yo apa Cak? Yo soalnya iki diluk maneh TV-ne kan bakal punah. Saikan wis jarang TV tabung model ngene iki. Semakin langka, antik, semakin bernilai, rek. Gak oleh kulang ta, Cak? Kurang titik oleh, rek. Pilo kulang titik iku, Cak? 748.000. Tak kekno, rek, yo. Waduh, iku lah kulangnya titik banget, Cak. Lek gak gelem yo gak popo, rek. Aku yo gak maksa kok. Nemen iki Caikin, rek. Dodolan nyang-nyangane angel. Lapo serek. Ate angel-angel menyang TV-ne Cak Ikin. Iki lho TV-ku, luwe apik, tak dol murah. Loh, iya lek, TV Mas Dava luwe apik. LED ta iku Mas Dava? 32-in rek, TV LED. Luwe hemat energi dan bukan TV tabung. Ini adalah TV layar datang. Datar. Wah, iya lek, enak iku, TV-nya gak abot, juga hemat luang. Mel
merek apa iku TV ya Mas Dava? Mereknya Raden Mas Aryo Kemrungsung alias Masung alias Samsung. Loh isi kio, jile Pak Andil wingi, Samsung iku produk lokal Kabupaten Malang tapi go internasional. Wah, mantul iki belal tilek. Emangnya didol mula pilo Mas Dava, TV sampean? Telung atuh saya ketewa erek. Menalik iki, tapi apa kok mula? Ojo-ojo lusa. Lho, kalau lusa ngerusak iki TV deh. Tinggal colok, pencet remote, langsung nyala. Bisa nonton acara sinetron gak? Yo iso dek, semua acara yang lolos KPI bisa ditonton di TV ini. Berarti iso nonton lumak uyalaan? Lho jelas iso rek, pokoknya TV ini sembois rek. Gak ada minus ta Mas Dava? Lah iku rek, jenenge ae TV bekas. Yo ana minuse rek. Apa minuse TV iki Mas Dava? Minuse TV iki lek digawe nonton bal-balan timnas Indonesia mesti kalahan. Waduh, gak mbois lek lek. Wah, lek ngono yo sik apian TV ku iki rek. Iki lek digawe nonton timnas bal-balan mesti menangan kok rek. Iya ta Cak. Iya rek, tapi timnas sing U16 ambek U19. Oh, lek ngono mending tuku TV Cak iki nae lek. Masih lalang gak popo. Gak ate suwe yo. Wes Cak, tak tuku TV sampean Cak. Alhamdulillah, laris. Ya Allah Gusti, paling ono timnas menang, ganti TV-ku payu ya Allah. Amin. Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Sun yore, okay, wis belum nonton? Okay, jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yore. Awas dunia panas. Awas dunia panas. Awas jangan lagi ABC bomnya meledak.